Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya anna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Terus niki kula sekali mukadimah niki kitab Ihya, kitab Ihya cetakan DKI. Darul Kutub Ilmiah halamane setunggal halamane 436. Nah, teng cetakan Tuha Putra cetakan Indonesia biasanya halamane 312. Terus mungkin naskah ini nate kula waos, cuma ini pas kula haji di antara kitab sing kula beto niku Ihya, kitab buku Qawaidil Aqaid. Kula sinau di teng Mina. Walhasil di antara kesimpulan kula kepengin didono jenengan carane seneng Rasulullah. Iki kan tanggal 26 Safar. Awal guri napa akhir? Napa rene sih? Wis bohong. 18 lho kira iso 18 ono mriku. Wah, boten nak tenan. Jadi nasional kabeh. Untung nak foto jero. Nah, intinya gini ya, senang Rasulullah itu tidak semua redaksinya itu sholawat. Tidak semua bentuk senang Rasulullah itu redaksinya nopo sholawat. Kalau banyak baca, memang resminya sholawat itu ya seperti yang kita dalam sholat itu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Nabi. Tapi saya punya banyak cerita bahwa orang dicintai Nabi itu banyak juga yang redaksinya tidak sholawat. Termasuk Imam Ghazali, termasuk Imam Syafi'i. Ini saya ceritakan beberapa tiang sing mengekspresikan ya mahabbah dengan Rasulullah dengan ungkapan hati sing khas-khas muhibbin, khas-khas yang seneng. Iki sing diriwayataken Imam Ghazali saking guru-gurunipun termasuk Abu Thalib Al-Makki dumugi nganti Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Terus derenge kula mriki naskah pun kula cek kalian kitab Asy-Syifa. Asy-Syifa itu karangane Qadhiyat khusus fi Makhi Rasulillah. Terus kula ada kitab sing khusus Makhi Rasulillah kathah termasuk Asy-Syifa, Asy-Syifa fi Huquqil Mustafa. Iku min awali hatta akhirih tentang madhah ning Rasulullah. Terus wingi sing kula beto kula waos teng raudha ngantos khatam niku Alfiyatus Sirah. Alfiyatus Sirah niku karanganipun Abdurrahim Al-Iraqi. Terus gurunipun Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyarai Bukhari. Di sing nyarai Bukhari namanya sinten Ibnu Hajar Al-Asqalani itu punya guru jenenge Abdurrahim Al-Iraqi. Beliau itu ulama hadis paling terkenal gara-gara mentakhrij hadisnya Ihya. Jadi tiap Ihya itu kan di belakang di bawah garis itu ada takhrijnya. Nah niku oleh sinten Syekh Abdurrahim Al-Iraqi. Nah ketika beliau sepuh itu ya umumnya ulama sepuh itu tidak pede kangen tentang Rasulullah. Itu beliau terus hidup di Medina. Hidup di Medina, beliau tidak ngarang kitab-kitab yang kritis, yang cerdas, tapi ngarang kitab madhah. Sehingga Alfiyatus Sirah itu 1000 bait itu dikarang di Raudhah, Ar-Raudhatus Syarifah, di Raudhah sing sak mangkin. Kalau di Raudhah sesek ya teng Tujahal Mimbar. Kalau kosong ya teng Raudhah. Itu sebelum beliau wafat. Terus ketika beliau mau wafat sempat dijajakan oleh 300 ahli hadis. Nah, ketika Sayyid Muhammad bin Alawi, Sayyid Muhammad yang terkenal, Sayyid Muhammad yang Mekah. Itu ketika beliau mau wafat, juga terakhir ngarang kitab itu mentakriri Sayyid Abdurrahman Al-Iraqi. Di terakhir karangannya Sayyid Muhammad niku mentakriri Alfiyatus Sirahnya sinten Al-Iraqi. Karena beliau punya kenangan kitab ini dikarang fi madhi Rasulillah plus dikarangnya di Raudhah. Nah, alhamdulillah saya kemarin haji itu kitab itu sempat saya bawa, saya baca di Tujahal Mimbar. Tentu di Raudhah tidak mungkin karena dosoan. Saya baca khatam ya min awali hatta akhiri. Ajuman pinten 1000. Tapi sebelumnya sudah tak baca di rumah. Nang mriku ora usah nerkipi enten maksudnya mun paham di omah terus. Ono nerkipi akan barbar napa. Termasuk beberapa magis yang bentuknya tidak sholawat, tapi menjadikan tambah tasdik teng Rasulullah. Misalnya begini, ini contoh betapa takzim Rasulullah itu bentuknya tidak harus sholawat. Tidak harus ya, tentu sholawat pasti baik, tapi tidak. Misalnya begini. Orang-orang kafir itu kalau bilang Muhammad itu gila, Muhammad itu majnun. Wah, Muhammad itu wong edan. Umumnya wong nyembah berhala, orang nyembah berhala. Tapi ada satu fakta sing pasti benar secara objektif bahwa Muhammad itu tidak gila. Ini ku semua sejarah sepakat bahwa Nabi itu berkali-kali diperangi oleh orang kafir. Bahkan tiap merangi Nabi itu pakai kekuatan super besar. Itu semua ulama menyimpulkan bahwa keyakinan orang kafir itu Muhammad itu hebat. Kalau dikira orang gila kan dibaro ning dalan mati dewe. Jadi orang kafir itu kan lucu, darani Muhammad majnun, tapi nak merangi yang pasukan super kuat, bahkan berlipat-lipat. Lha merangi wong sing diyakini dan kok gegere gak karuan. Jadi ku nunjukno bahwa wong-wong kafir pengagum Muhammad. Sehingga untuk mengalahkan saja butuh pasukan apa? Besar. Muni wae nak Muhammad hebat. Orang muni hebat tapi ngakoni ya repot to paham. Jadi ku lewat wong kafir nak merangi Nabi pasti pasukan. Jadi ku artinya darani hebat apa hebat? Hebat. Jadi andaikan Anda ini orang yang objektif, tidak iman kepada Nabi. Tapi dari fakta sejarah ini menunjukkan bahwa orang kafir pun mengakui kehebatan Nabi. Buktinya ketika ngeladepi Kanjeng Nabi, mereka menyediakan pasukan besar. Berarti ketika mereka bilang innahu la majnun atau Muhammad majnun, mereka sendiri tidak percaya itu gitu. Buktinya akwal mereka tidak mendukung bahwa Nabi dikatakan apa? Majnun. Lah itu seperti itu. Lah kira-kira seperti itu yang made. Made yang memantapkan iman tapi bentuknya tidak nopo salat. Jadi banyak juga ulama yang mimpi ketemu Rasulullah justru karena fatwa-fatwanya yang memastikan bahwa Nabi 100% Nabi, termasuk itu. Enggak mungkin Muhammad itu majnun. Buktinya orang kafir sendiri sing darani Muhammad majnun, kalau pernah ngadepi Muhammad pada pasukan besar. Kalau mereka yakin betul bahwa itu fakta, tentu Muhammad dibarno. Mosok wong edan dimusuhi pakai pasukan apa? Besar. Nah ini kalau suwun sing seneng kula, sing ngaji kula itu, jadi memantapkan iman itu termasuk dengan cara-cara itu. Karena itu fakta yang lebih menjamin gitu. Gak mungkin lah Muhammad edan, wong kafir sing darani edan wae nak ngadepi Kanjeng Nabi direwangi menghimpun apa? Sesuatu yang andikan tuh keyakinan yang faktual tentu gak direwangi begitu kan, mosok ngadepi wong edan direwangi gegere. Kayak makanya ini penting kalau aturan. Itu banyak sekali. Banyak sekali yang meyakini seperti itu. Dan itu banyak yang ulama yang ditemuin Nabi lewat mimpi justru karena cara memahamkan umatnya bahwa Nabi itu orang yang luar biasa. Ya itu tadi dengan cara logika-logika seperti itu. Paham ya? Dengan logika-logika seperti itu. Dan seterusnya, dan seterusnya. Itu contoh kecil. Jadi sampean jangan ngira bahwa semua bentuk mahabbahnya Nabi itu harus diekspresikan lewat selawat tunda. Banyak juga yang diekspresikan lewat satu logika yang menjamin bahwa Nabi itu as-shadiqil masduq. Ya orang yang benar dan memang harus dibenar. Hanya Quran istilahnya wa ma sahibukum bimajnun, bahwa teman kamu itu tidak gila. Itu ketika saya baca itu ketika ada seorang ulama menafsirkan am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Am yaqulu nabiyina inna. Apa mereka tidak mengenal Muhammad? Muhammad itu mulai kecil kan berkumpul di antara mereka. Dan Muhammad bersosialisasi di antara mereka. Lalu ketika Nabi dakwah diarani napa? Majnun jare wong kafir. Tapi itu tadi, fakta ini terbantahkan oleh perilaku orang kafir sendiri. Kalau dibantah oleh orang Islam kan katanya subjektif, wajar dong Islam ngelem Muhammad. Paham ya? Tapi nak wong kafir dhewe ngelem, buktine wong darani edan kok ape merangi Nabi pakai pasukan begitu besar, bahkan disiapkan secara matang. Berarti wong kafir darani Muhammad edan apa hebat? Hebat. Nah ini famin hadzal wajhi ketok sadaqallah ketika ngendikan napa walaqad na'lamu annahum seperti ini tuh. Qad na'lamu innahu la yahzunukal ladzi yaquluna fa innahum la yukadzibunaka walakin adh-dhalimina bi ayatillahi yajhadun. Qad na'lamu innahu la yahzunukal ladzi yaquluna. Ngendikane pangeran. Aku iku rahmat Muhammad. Kowe iku nak dikomentari wong kafir kowe edan, kowe tukang sihir, kowe ya susah kowe manusa. Tapi fa innahum la yukadzibunaka. Aku tahu betul psikologine wong kafir enggak ada di hati orang kafir mendustakan kamu. Tapi dasar uteke wong kafir bi ayatillah napa ya sadis. Iku jelas Allah piyambak dawuh fa innahum la yukadzibunaka. Orang kafir itu tidak mendustakan kamu Muhammad. Itu tadi buktinya Mereka darani Muhammad iku majnun. Lho nak darani majnun kan dibaro mati ning dalan, dibaro keluyuran ning dalan. Darani majnun tapi nak ape merangi menghimpun pasukan. Iku darani hebat apa edan? Nah, iman sing model ini itu banyak yang dipakai ulama. Sehingga Muhammad itu diakoni hebat tentu oleh orang Islam dan bahkan oleh musuh. Paham ya, terus niki kula suwun lewat logika ini imane jenengan tambah. Apalagi memang Allah jelas-jelas memaklumatkan fa innahum la yukadzibunaka, bahwa orang-orang kafir itu sebetulnya tidak mendustakan. Paham ya, terus itu diantaranya macam-macam ekspresinya sahabat, ekspresinya tabi'in atau era sing macam-macam lah era. Atau era kula, kabeh punya cara sendiri untuk mentasdik kepastian bahwa Nabi Nabi as-sadiqul masduq. Paham ya, terus. Ada sampai kudu iman ya, sampai ulama kudu iman termasuk cara-cara pandang tentang Rasulullah. Jadi di antara yang dipilih Imam Ghazali dalam kitab Ihya meriwayatkan apa guys? Cara pandang Sayyidina Umar tentang Rasulullah. Kula waos. Waruya anna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sumi'a ba'da mauti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yabki wa yaqulu. Walhasil ketika Nabi wafat, di antara yang bisa masuk dekat jasad Rasulullah itu Sayyidina Umar. Ketika beliau sudah dekat sekali dengan jasad dan Sayyidina Umar, wa yaqulu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Demi bapak kula, demi ibu kula ya Rasul. Ini yang ngendikane wong Arab khas Arab. Wong Arab nak memulai sesuatu sing dramatis dimulai napa bi abi anta napa wa ummi. Lakot karena teman-teman ana apa jidbun apa kayu, batang kayu, nggih kayu napa jeneng kurma lho kayu. Nggih kayu napa mawon pokoke jidbun kayu. Tak tubuh ingkang khutbah panjenengan annasa ing manusa alaihi ing atase jidin. Falam maka sura mongko semangsane akeh sapa annasu manusa. Kita khotbah mongko ngalap panjenengan mimbaron ing mimbar ya kados mimbar teng khotib-khotib. Litus mi'ahum supaya ngrungokno panjenengan hum ing annas. Fahana mongko nangis apa aljifu apa kayu. Bifirokika krana pisah ambek jenengan. Hatta ja'alta singgo damel panjenengan yadaka ing tangan panjenengan alaihi ing atase jidin fatakana mongko meneng apa jidin. Fa ummatu ka mongko te umat panjenengan iku kanat ana sapa umat ka iku aula luwih utama. Bilhani ni kelawan nangisi ilaika maring panjenengan. Lama farqa semangsane misai panjenengan duming anak. Terus niki kula cek cerita lengkap teng kitab Asy-Syifa fi Huquqil Mustafa. Diwalasil dahulu Nabi itu kan bangunan Masjid Nabawi itu kan pokoknya kayu napa kurma gitu teng Arab. Kayu kurma dipasang di atas. Lah niku nek Nabi badhe khutbah nggih namung ya Nabi berdiri terus nyekel napa? Nyekel napa? Soko. Ya pokoknya soko itu kepegang oleh tangan Rasulullah. Ketika Islam tambah maju terus wonten Bani Najjar menawarkan ya Rasulullah saya bikinkan mimbar supaya posisi Anda lebih tinggi. Walhasil akhirnya Nabi menerima tawaran itu terus Nabi khutbah di atas napa? Nah, terus ini ditinggalkan. Nah, lalu masjid itu irsadja. Lahu ju'arun ka ju'ari isar di hadis-hadis. Masjid itu kayak ada suara tangisan. Wah, itu satu masjid. Makanya hadis ini mutawatir. Satu masjid kaget semua ini apa? Gitu. Terus akhirnya Nabi menjelaskan. Soko kayu iki nangis mergo saiki ra tak cekel aku. Mergo saiki aku manggon mimbar. Terus Nabi punya kebijakan soko iki kan ngetok. Kon ndak kok ning gone dudukan mimbar. Ben tetap dipakai Rasul. Terus kata Sayyidina Umar, karena itu mutawatir disaksikan orang banyak. Harusnya kita-kita ini lebih menangis ketimbang kayu. Kayu ditinggal Nabi aja begitu tangisan. Itu ditinggal umat tenang-tenang. Ditinggal Nabi menapa? Makanya ada ulama yang lucu. Termasuk banyak istri saya itu sholat 5 waktu itu kunut semua. Tapi aja nembang. Bojo kula tak omongi, tapi aku tetep anut. Banyak. Karena nganggep kapundhutnya Nabi itu musibah. Jadi saiki ya musibah terus, wong Nabi kapundhut terus. Jadi ya banyak memang ulama yang kunut 5 waktu banyak. Sama pernah dengar kan? Kiai yang kunut apa? 5 waktu. Karena nganggep musibah. Kapundhute Nabi musibah, kapundhute kiai musibah. Nah, tapi ibu janjiran ra kunut. Lah kapundhute wong dolim berkah, dadi aku eling-eling wae kan. Yang mati kan gak wong soleh tok, wong dolim sing mati apa? Pirang-pirang. Lah aku eling matine wong dolim, kan berkah bagi umat matine wong dolim napa? Enggak, tapi itu logika yang dibangun Sayyidina Umar. Jadi intinya kita kudu isin. Kudu isin wong wit sing ra nduwe akal ae tangisan pirsa sampai Rasulullah, kita-kita sing duwe akal ketika Nabi apa faraq tahum, ketika Nabi engkau memisah kita, kita biasa-biasa saja. Fa ummatuka kanat aula bil hanin ilaika lamma faraqta. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah qad balagha. Teman-teman tumeka min fadilatika saking keutamaane panjenengan ing dalu Allah. Apa anjala ento gawe sapa Allah taala to ataka ento ating jenengan. Digawe to atau ing padha ning taat ning Allah. Sungguh jenengan luar biasa, bahkan taat ning jenengan itu dianggap taat ning Allah. Faqala azza wa jalla mayyuti'ir rasula faqad ata Allah. Man tisabani wong yuti iku taat sapa man ar-rasula ing rasul. Faqad ata amangka teman-teman taat sapa man Allah ing Allah. Di wong sing taat ning Rasulullah iku otomatis taat ning gone Allah. Jadi kamane itu sungguh luar biasa. Wong taat ning gone manusa, piye wae Rasulullah iku manusa, tapi taat ning Rasulullah padha mek taat ning gone Allah. Itu luar biasa. Mulane kula suwun nggih. Jenengan nak salat iku sing tenanan. Senajan to pisan. Pisan tenanan wis liyane salat rutin lah, pisan tok salat tenanan iku suwarga. Timbang bolak-balik nganti bar rong tau tenanan, Pak. Buat ini kita ijazah tenang. Saya itu baca bukunya Abdul Qasim Al Junaidi, terus baca Abu Yazid Al Bustami, ngendikane ngeten. Lau sofat li tahlilatun wahidah ma balaitu ba'daha. Umpama aku tau nglafadzno la ilaha illallah pisan tapi bersih. Nggih pisan tapi napa? Bersih. Iku aku ora urusan bariku ora ndek amal liyan. Karena enggak mungkin la ilaha illallah sing ditampa Allah kemudian sampeyan kalah ambek dosane sampeyan, kalah ambek liyane gak mungkin. Ning donya iku nganti tok akhirat ora ana barang sing bakal ngalahno lafaz Allah. Tapi syaratnya bersih. Termasuk syaratnya bersih ngeten jare Abu Yazid Al-Bustami. Syaratnya ora ana hijab. Lah hijab iku apa? Ya hijab ora ana kowe, ya ora ana ngamal. Ya angel jare lahir ora ana kowe, ora ana napa ngamal. Jadi kena muni ngene, Gusti kula nglafadzno la ilaha illallah. Kula iku sapa jare? Wong manusa ora wujud, sing wujud namung Allah Subhanahu wa taala. Mantene kula niku ya kowe nak nglafadzno kudu ngene. Gusti lewat rahmate jenengan lan lewat hadiah jenengan teng kula lan lewat hidayate jenengan teng kula, kula nglafadzno la ilaha illallah. Tapi nek nang atimu ben bus warga ya ora sido bersih meneh, kok kaya angel. Wong kula sing ulama latihane kangel. Mulane kula mantep nate nglafadzno la ilaha bersih, mergo nate ra latihan. Mulane kula nak ndonga Gusti tapi kula nate zaman ali itu ora ndek karep dadi ya muga-muga pating cilik napa ditampa. Tuwa kakean karep. Tuwa kakean napa? Mulane nak salat istisqa pangejak dadi cilik. Kiai ini ra pati mandi napa? Di salat paling menyinggung orang banyak itu kan salat istisqa. Karena kaifiahnya ngejak cah cilik mbek sapi mbek wedhus. Jadi kiai dhewe ora dipercaya gitu, tengke biasa lagi kok, Pak. Agek to bahkan ngejak napa? Cah cilik ambek napa? Sapi wedhus. Lha pernah nyata. Niki kisah nyata. Salat istisqa di satu kampung. Kula melok. Kula termasuk kiai terkenal cangkem elek. Tapi cangkem elek sing Islam iki, Pak. Maksudnya sing balik. Kebetulan sing khotibe yo kiai sing terkenal cangkem elek, tapi terkenal ngalim. Walhasil sapi digawa, wedhus digawa, dilalah begini udah. Baru begini udan iki kan ngumumno, diumumno nang masjid. Diumum. Umum ana udane ora krana wong-wong, krana wedhus mbek sapi. Mergo iku sing karuan ra dosa. Bingung kan sing ngumumno. Aku ngono, piye Gus? Yo umumno bener cara aku. Iku bener. Ya kan kalau ulama kan punya perhitungan, ben wong ora ujub, ben ora sombong, sing karuan ra dosa kan wedhus, sapi, kucing. Soalnya bangsa itu loh, tikus yang orang mlebu. Ketikus itu kewan fasik. Ada 5 kewan fasik termasuk tikus, ulo itu orang mlebu. Paham ya? Tikus, ulo, bidu, gagak, juga apa kan? Galamu lagi pokoknya apa? Apa toh? Sing disebut Nabi loh. Di setiap orang-orang sing masuk ya. Kalau jengke, soalnya bangsa 5 itu tikus, gagak, ulo, akrab lho. Ayo, iso bahasa Arabi malah iso Jawa. Mboten pancen niku tenang. Lha lha misale sampean tauhid kok kon iso bersih iki. Misale sampean ana udan sedurunge istisqa, kok Pangeran iso melehno. Zaman kowe rong istisqa ya tak kei. Misale sampean saiki tuwa duwe hizib terus gak disantet wong. Lho zaman rong duwe hizib ya urip ganti saiki. Berarti zaman rong duwe hizib ya wis selamat. Zaman saiki kowe nak ora mangan mati. Tapi zaman kowe dadi janin ora mangan nganggo sisteme Pangeran kita ketu. Jadi intinya setiap logika yang dibangun manusia itu pasti dibatalkan demi hukum Tuhan. Mbok khilaf dhewe ora kena. Tapi kira percaya syariat yo keliru. Jadi percaya teman-teman yo keliru. Ya wis ngene. Mulane paling bener wiridan ya subhanallah maha suci Pangeran ora ora karepe. Ini bukti paling nyata kan iki. Misalnya Nabi Adam itu pernah dimaki-maki Nabi Musa di alam roh. Karena semua nabi itu tidak meninggal. Reputasi pertama Nabi Musa maki Nabi Adam, maki-maki Nabi sinten? Pak, jenengan dipilih Pangeran, nganti malaikat kon sujud. Kok salah barang lha opo? Gara-gara jenengan kita mlebu swarga kangelan. Umpama jenengan ra salah, habitat kita jadi swarga, gak perlu ngamal lahir mati ning. Lha umpama Nabi Adam gak salah sampean lahir ning dolanan swarga ora tau nglamar kerja ke stop map, ora tau utang. Ora usah ngajakno kredit, paham ya? Ora usah rabi, ora usah pegatan, babon wae widadari anu sudah. Lho cara logika umpama Nabi Adam gak salah uripe sampean ning ndi? Urukan gak elek ini iki kan dadi buah-buahan. Mustafa ora dadi tuwa, ora dadi wanen kan habitate. Habitate apa? Jadi Nabi Adam orang paling salah. Kenapa kita harus hidup di dunia? Gara-gara salah ya. Nabi Musa diomong. Jadi Nabi Adam enak. Ya Musa kalimah wa iku kalimu wa kowe maca ning Taurat. Nggih. Ning Taurat itu keterangane piye? Nggih, pokoke Allah pegawe Adam sok ben critane terus salah. Liku ditulis Pangeran sedurunge 2000 tahun sangka jenengan digawe. Lha iki ana catetane, nek aku ora salah malah Pangeran catetan iku salah. Jadi Pangeran nurunno Taurat iku 2 tahun, 2000 tahun sedurunge Nabi Adam di. Iku di antara skenario nek Adam digawe terus salah. Bareng salah akeh wong akeh, terus akeh wong akeh lu akeh wong salah, terus wong utuh. Nah, jadi skenario Nabi yo batal, skenario macam-macam yo batal kabeh. Umpama Nabi Adam uga intine Nabi Adam ben muni wis kodok kodar. Wis apa? Kodok. Jadi kowe ora percaya Nabi Adam metu krana salah ya keliru. Piye cara syariat Nabi Adam sinten? Salah. Tapi kowe nyalahno Nabi Adam perkara salah ya keliru. Skenario Tuhan ya memang. Mane kula nyuwun sing ngaji kula aja geman donga sing macem-macem sing ora ana sunnahe Nabi. Mergo apik lan ora ana sunnahe Nabi rawan keliru. Ngene iku misale rukin donga Gusti kula pun dadi wong sugih sing ngrumat saya tim 100. Iku berarti Pangeran kudu mateni wong 100 ben dadi yatim. Engko terus dirumat ruhin. Sawangane apik tapi mateni wong pinten? 100. Nah Pangeran kok gak mateni wong 100 diyatimno berarti dongane ruhin gak man. Nggih, misale ruhin donga Gusti kula pun dadi wong apik ngrumat wong yatim 100. Kepen mustajab kan Pangeran kudu gawe yatim pinten? Kudu mateni bapake pinten? 100. Mun jogeman donga sing gak kuware, tetep rawan salah. Misale ke donga Gusti kula pun dadi kiai sing santrine kathah, Pangeran kudu gawe wong goblok wae. Bariku kowe kiai, paham? Angel. Wis mulane donga sing kuware sae, dadi gak perlu tanggung jawab. Misale kula takoki Pangeran, "Hak donga apa?" Karena dina dunya hasanah fil akhirati hasanah. Wis ora perlu ana konsekuensi, pokoke lapate ngoten warane jenengan kan gak perlu ditakoki. Tapi kalau donga kreasine jenengan pasti nanti ya rawan ditanyakan kan, dan Anda pasti gak ada alasan. Misalnya kayak jadi KPK. Gusti saya ingin jadi KPK yang bersih, menangkap semua koruptor. 1000 koruptor target saya. Berarti Pangeran kudu gawe 1000 koruptor. Karena kalau gak bikin 1000 gak ada yang ditangkap kan? Paham ya? Lha bener. Lan nek ndonga ora usah ngono, iki lho men dadi wong saleh, saleh karo jenengan. Wis ngono ora usah. Paham ya? Wis pokoke ora usah nerangno Pangeran karena rawan salah. Ah momene polisi malah rawan salah meneh. Gusti kula ben dadi polisi sing nangkep bajingan 1000, berarti Pangeran kudu gawe bajingan pinten? Terus ketangkep. Lha iku resikone donga. Mulane ulama sepakat khusus donga iku gak usah kreasi. Nah iso sing kuwate. Nara sing warit sing awam dhewe wae. Gusti kula ben dhewe akeh. Ora usah kok ngurmat ayate mesti terusno kok mateni sinten. Bapak ya wis. Ya semoga ora usah ngomong ngono wis. Paham ya, dadi niki cerita-cerita guyon tapi tenanan gitu. Ada masalah-masalah antarane qada qadare Pangeran iku di sisi sedurunge kejadian alam raya. Nah, itu alam raya diatur mbek sare. Jadi Nabi Adam kok salah nemen piye wae, semua kesalahan iki gara-gara Nabi Adam nyoro, Nabi Adam tertang. Ana ulama walim gak tau nerangno Nabi Adam. Saake Nabi Adam ora tau mbok Fatihah men bersalah. No mergo. Mulane akeh kiai melarat dari kualat Nabi Adam. Ke kiai iku wong paling tukang cerita salah Nabi Adam. Lah Nabi Adam sesuai gelo. Wong gak menyertakno salah bapak. Orang dadi kiai ora pati seneng cerita Nabi Adam. Perkarane critakno salahe bapak. Nabi Adam ora bapak, amben mbok critakno. Napa? Salah. Lha wong mbek bapake kok mencerita apa? Salah. Jadi kiai-kiai biasa nyalahno Nabi Adam kon tobat wami iku rada angel rezekine kok kualat temen cerita sinten? Salahe sinten? Nabi Adam. Lah nek terpaksa iya barengi mbek cerita wau. Ternyata kesalahan Nabi Adam ditulis teng kitab-kitab suci 2000 tahun sedurunge Nabi Adam di. Nah, ngono Nabi Adam salah ya sesuai skenario ngono ae, salah sesuai rencana. Salah sinetron ngono ae jadi kon merano salah. Nah, kon merano apa? Ora salah tapi kon merano apa? Salah. Tapi kowe kudu percaya syariat, piye salah Nabi Adam gak nurut. Tapi orang nurut, sing kowe kudu berdalil muhakkik karena itu didesain Pangeran. Terus pundi Gus, subhanallah, bagi kita ora roh muni napa subhanallah walhamdulillah. Allahu akbar. Ora usah mbok jero-jero. Mulane Nabi Sayyidah Aisyah nate perang mbek Sidina Ali. Bareng perang Sayyidah Aisyah kalah nih. Mbek Sidina Ali kon nuntun tiyang, cara mriki kan nuntun ruhin sekhin, Ummul Mukminin tuntun. Sidina Ali cek muni Ummul Mukminin tuntun. Dituntun. Ya kok iya. Padahal Sayyidah Aisyah tak urip-uripe ora tau nyebut Ali, saking mangkele. Nak muni rajul, muni napa? Rajul. Tapi gara-gara kepeksa wong takok nyebut Ali deh. Kan ceritane ngeten nggih, dados ketika hadisul ifki niku Sayyidina Ali gak nuduh Aisyah. Cuma ngendikan ngene, ya Rasulullah, ora tak mbok pikir Aisyah mbok bener mbok ora. Wong wedok liyane kathah, kok Aisyah terus gelo ora berber. Wong kok darah. Jadi orang nuduh tapi nyarano Nabi, ora tak pikir salah sik bener kantos mau. Repot to. Omongan kok ngono. Aisyah gila deh, Bos. Walane dhewe nek nyritakno pas Kanjeng Nabi gerah iku. Yuhada bena Fadl wa rajulin. Nabi pas gerah dipangku sing sitok digawa Fadl bin Abbas wa rajulin. Maksudnya ya Ali, wae Aisyah wis masyhur ning al-hadis nang Aisyah muni rajul sinten? Kanjeng Nabi gerah sing niliki Fadl wal Abbas wa rajul. Maksudnya yo Ali. Wis masyhur gara-gara dikomentari wanita siwaha kasiro. Wedok liyane napa? Kathah. Dadi wong gelo kuwi oleh. Saiki Aisyah garwane Nabi ki napa? Cara kula ana wong daran koken alim bang kula ya gelo nganti mati. Karena itu merusak kebenaran, merusak napa? Alhasil bareng dituntun mbek Sayyid Rajul sing digangen Ali. Kan takok ya Ali. Takoki Ummul Mukminin. Ayyur ashabi Rasulillah afdal. Yang paling utama nu sinten? Ya Ummul Mukminin. Man afdalun nas. Bagian riwayat yang paling afdal mesti. Iku ibarat itu jawab muni Ali, kan kayak itu dijawab Rasul. Dijawab Ali. Niki mirip ceritanya Nabi Musa bin Nabi Adam. Lima ga harap dia Ummul Mukminin. Kok jenengan perangi? Sayyidah Aisyah mung pinter. Kok jenengan perangi? Wong paling afdal cara jenengan perangi. Ya, lima ga waladat ka umbu. Lah kok dilero mbok lha opo kowe ora karep. Kowe ora karep. Dilero mbok lha opo. Wah niku kodok kotor. Saya tadi niku apa? Modho iki ya kodok kotor. Masalah karep perang tapi. Dadi kodok kotor oleh tinggo alasan nak wis mentok. Mergo salah nak mbok imani nemen-nemen. Sing nyebabno keelekan niku kurbane Nabi Adam. Ya ana kejahatan ning dunya macam-macam iku mergo wong medhun ning bumi. Medhun ning bumi mergo salahe. Ane saiki cukup mangke cerita Nabi Adam ora tau mbok Fatihah ayo amben mbok critakno napa. Lah kula putu sejati bela Nabi sinten Adam. Nah, tak bilo kan lewat kodok kodar kan kalau bilo sinten. Nah, ini kalau era disayang perkara ini bilo sinten. Nah, mulai saat ini nak cerita Nabi Adam salah itu plus tak kodok kodar ben gue kafaroh gini apa? Gini apa? Kafaroh. Cukuman mau cerita Nabi Adam mati ini manis kuat, gara-gara digodho bojone ora kuat. Wong lanang pengawetan wong wedok, tapi ora ditutup mek wau sing kodok kodar wae. Iku bahaya kualat no. Rasane kiai kualat, kemudian ngrasani sinten? Nabi Adam iki bapak. Kula nate, Gus kula urip kula kak akeh. Bagaimana ngrasani bapak, pun nate. Lah Nabi Adam apa? Nabi Adam ngono apa? Apa? Paham itu, terus iman ke kodok-kodar penting ya. Tapi gini wae, ojo sampai meruntuhkan syariat. Ya. Ampun sampai meruntuhkan apa? Mohon kula terusaken. Laqad balagha. Teman-teman tumeka min fadilatika saking keutamaane panjenengan ing dawu mumbe Allah, apa an akbaroka. Yen to ngabari sapa wa ka ing panjenengan bil afdi lan nyepuro angkasa ing panjenengan. Qabla yukhbiraka sedherek nyritakno sapa wa ka ing panjenengan dizam lan dosa. Ini peringatan nggih kangge kanca-kanca hafid sing siang-siang sinau tafsir termasuk metode yang bagus. Jadi ketika Sayyidina Umar, sungguh jenengan itu orang yang terhormat ning kersane Allah. Wong pangeran wae nyalahno iku ora nyalahno sik, dikawiti mbek mat tak sepuro. Sajane kowe salah, tapi disebutno kowe tak sepuro sik. Lah ora enak sih. Dadi sedurunge diceritakno salahe, diumumno nek wis di sepuro. Lha iku oleh mahum iki hebat Sayyidina Umar. Jadi memahami ayat apa wahu angka lima adinta. Jadi sungguh jenengan wong sing terhormat tenan cara Allah. Wong Allah ape nyalahno tapi nyeritakno di sepuro sik. Jadi cara Kanjeng Nabi ape disalahno pangeran diceluk, "Ya Muhammad rene, kowe tak sepuro ya." Sajane ora ngono, tapi diumumno sik kowe wis tak sepuro. Saking terhormate Nabi. Jadi di sepuro sik sedurunge disalah. Hebat Sayyidina Umar, kula nu kagum tenan. Maksudnya kata-kata apa wa angka yang didahulukan itu punya natijah, punya kesimpulan bahwa Rasulullah itu orang yang luar apa? Biasa. Sampai diumumno di sepuro sik, sedurunge diceritakno napa salah. Ya tentu salah Nabi, salah ijtihad itu. Nyata tentu salah ijtihad. Di antara saya ngaji di sini itu mau menjelaskan masalah ijtihad. Ini penting sekali rumah. Ijtihadnya para nabi itu bisa salah. Tapi salah dari ihtimal, salah meninggalkan afdal. Salah meninggalkan apa? Afdal. Disebut min babi hasanatil abrar sayyiatul muqarrabin. Jadi salah cara standar ideal, bukan salah yang jatuh ke maksiat. Kalau balen-balen, jadi salah nabi itu salah tidak ideal, bukan salah yang jatuh ke haram atau maksiat. Misalnya begini. Ini rumah tenang, sama gak jadi munafik. Kalau lah ya wedi jadi munafik. Misalnya gini, ini yang kasus nyata. Ada si A ini munafik. Saya masyhur Abdul bin Ubay bin Salul sekarang. Kita sebut si A. Ya Rasulullah, apa engkau besok mau perang? Kata Nabi, ya besok aku perang. Walah, kanjeng Nabi bojo kula meteng tuwa, anak kula alik. Ngoten keluarga kula ngene bedo sakit. Jadi kula nyuwun sewu ya besok mboten nderek perang. Karena alasan ini rasional secara fikih, Nabi membenarkan. Bojo loro, apa ngelahirno, keluarga lagi bokek. Ya sudah, secara fikih Nabi harus membenarkan. Harus apa? Membenarkan. Ya sudah begitu kejadiannya, banyak orang-orang munafik menyebutkan alasan sagolatna ambaluna wa ahluna fastaghfir. Eling-eling kanca-kanca teng mriki ben ra dadi munafik. Kula lah ya wedi. Ayat ini mulai kula kecil paham. Mulai umur 17 tahun kula paham dan itu saya pegang sampai sekarang. Meskipun secara fikih benar, itu secara fikih apa? Benar. Pokoknya ana santri loro, kiai loro, uzur. Bahkan oleh ra Jumatan ana wong loro uzur, disebut napa? Tapi Allah tidak nerima. Itu salah, Mas. Kamu memberi izin itu salah. Karena Allah punya kaidah dan kaidahnya Allah tentu lebih benar. Wong pengiran. Terus ngendikane pengiran nggih kaidah. Ngene lho Mas sing bener. La yasta'zinukal ladzina yu'minuna billahi wal yawmil akhir ayyujahidu bi amwalihim wa anfusihim. Wa huwa alimum bil muttaqin. Ora mungkin, Mas. Wong sing mentale duwe iman demi Allah, demi Rasul, izin ora perang ora mungkin. Yo izin mesti sae munafik. Dadi nek wong iman tenan cek bojone lara, cek bojone ape mati, ya anake lara, nek pangeran ngutus langsung berangkat. Mergo bojo wae pangeran, anak ya wae pangeran. Jadi gak mungkin bandingno perintahe pangeran di keadaan keluar. Terus Allah gawe kaidah kedua, innama yasta'dzinukal ladzina la yu'minuna billahi wal yaumil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun. Angger dijak jihad kok pamit, rupanya atine gak iman. Yen seneng duwe alasan. Iku paling bahaya. Mulane diarani surat Taubat, surat Baroah sing nganti ora oleh maca bismillah. Mergo iku surat anti fikih, paham ya? Anti apa? Fikih. Lho kula kuat nglakoni. Memang berat. Saya ingin mau contoh gampang. Sama ora usah tersinggung, ini urusan hukum. Kowe nak dadi kiai sah ra mulang misalnya lagi loro. Sah lagi loro kok mulang. Bojo lagi ngamuk sah prei. Paham ya? Bingung tenan ngadepi bojo napa ngamuk. Tapi masalahnya kita selalu tidak adil ketika ditanya Tuhan. Hak kowe ngaji kok prei kena apa? Sakit Gusti. Ini masalahnya jika ada adil. Misalnya kiai sing loro salami template. Nyuwun sewu kula lebih sakit, mboten sakit nampi. Kan enggak bisa. Lho ndak kan artinya gini kan selalu tidak fair kan. Nak kewajiban dibatalkan demi sakit, nak fasilitas tetap diterima padahal sedang sakit. Paham ya? Makanya makome wong-wong sing afdol itu anti alasan karena takut dengan perbandingan tadi, paham ya? Paham ya? Wes saiki misalnya ora Jumatan alasan loro. Apa saat itu kalau Anda difasilitasi Tuhan, salam kita mlek wong-wong cilik, punten nggih nembe sakit, punten saged nampi rahmat kula. Jadi kewajiban yo moh rahmat. Adil, tapi kan ndak kan selalu loro juga alasan membatalkan kewajiban, tapi tetap menerima rahmat. Mulane kula loro lah ngaji. Kula nanti pas tabrakan nggih ngaji. Lho kula nanti ibu kula nu prati Tuban. Sarang Tuban perjalanan 1,5 jam. Kula ngumpul ngurus sarang mulang. Baru mulang balik malah operasi ibu teng Tuban. Lah kok ibu lha kok mulang. Pernah anak saya itu mau kelahiran, bidan itu sudah di rumah. Anak kula sing kedua. Jam 1 itu bidan sudah di rumah. Gus saniki paling sak jam malih. Kula tak tinggal mulang ning sarang. Ya pikiran saya sederhana. Ya gara-gara kula nu kadung teori ngoten, ada wong. Berarti dadi ulama itu salah wong akeh. Ya cuma kiai-kiai tonggo-tonggo. Ya kiai ra nek padakno ngene-ngene. Tapi asline nurani kula wis belum tak waduh anak mulang. Apa munafik.